patut yen ora kuwawa nyenengake. Prabu Jawas. Lan saking pundi tulungipun? Nggih dateng kasinggihan. Menira Dewi Adaninggar saking Tartaripura. Saking punika tiyang apa? Selawi enggal toto-toto turuk wonten negari kene. Sampun lumebet ing tlatah Elan. Lah iya ngono to, Dik. Yang dewa Ji. Propat jurit Elan. Sampun pun luruk. Dene prajurit Kopaman angrakit lan garudonga.